wong begya Bu Sinden, urip-urip jaman alamaya wene adem lan ayem, sandang pangan ke mlureh-mlureh, nanging angger gemen mbah nyong menganak ke mangan sega berkasa. Bulane nyong korone kayu pada bersyukur, pada ngandel, pada manut betul ke pemerintahan ya gue. Aman tentrem. Ya, artis kita Mekar Tinggal Budaya sudah datang ke panggung. Cantik-cantik yang laki, ganteng-ganteng, ganteng-ganteng dan cantik-cantik. Iya. Sing ireng-ireng tukang go ngetrok. Lalakan, lha sebenarnya sing ireng kowe trok. Sugeng ta ora kene men dandan manis. Cilir silir. Tetep ya apa-apa itu sing dawa wong yang gerdawa pemikirannya ya insyaallah roh selaman selungun selamat anggar wong sabar ya barangnya awet anggar wong kesusu kelirak-liru tadi ora pinuju kayak kue Bu Sinden Rika anggar karunya ngajak susu ya santai pemas santai mas kayak gitu silir silir Yeah.
apa mantep yang ngerti apa ya. Aman tentrem. Uripe. Jadi goyangnya wong wadon karo wong lanang beda ya Bu Sinden. Ya beda. Goyangnya wong wadon tak kayak lemes ya. Angger wong lanang kaku ya. Iya ya, mulanya angger lemes karo aku karena menjadikan heboh. Silir silir.